Niki berarti sampean setiap hari dikongkon marani wong tuwa jenengan nek cek urip. Lah nek pun meninggal paranono nang kuburan golek kewelasane wong tuwa, sampean iki lho golek restu ridone wong tuwa. Wis iku tok. Lah kok tahlilan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Terus mari Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu Allahumma anzil rahmata wal maghfirata ala ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah. Loh niki lho ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah. Wujude sapa? La ilaha illallah sing sampean tutup lho. Sing tangan parek lho sapa? Wujude wong tua sampean. Wujude wong tua sampean wujude apa? Duit. Jelas apa lan? Jadi selama niki jenengan setiap hari napa tahlilan tapi gak roh isine tahlil. Wala tibane tahlil iki sing perlu aku ya tibane. Nah, sampeyan nanggone kuburan tujuane nyambungno rezeki sampeyan cek gak pedhot ket mulai sampeyan lahir sampai saiki tetep kone wong tuwa sampeyan. Lah wong tuane iki mang sampeyan diji kok soal critane wis mari. Lah sing terusno cerita sinten jenengan. Jadi anak ini jadi tinggal di sini. Pak wong tuane to. Lah sing terusi critane nggih wong tuwa jenengan ngantek diulangi nak nek mbek wong gak duwe kek ono sedekah. Wong tuwa lak ngoten to. Lah sampean mbasan wong tuwa meninggal apa sampean wedi. Berarti sampean amane wong tuwa sampean gak di laksanakno. Berarti sampean karepe dhewe iku jenenge. Lah ngono kok pengen rezekine lancar. Nah ini pun jenenge tahlil. Pun paham ya masalah tahlil. Akhirnya terus Pak Geman Pak Geman pun paham ya ini Pak Geman. Pak Geman pala nek didingkon berarti tahlil nang. Ngimami tahlil Pak anak. Terus langsung dizikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sampeyan la ilaha illallah ki dilebokno nang ati dirasakno. Ngrasakno apa nih Mbak Lis dirasakno? Lah sampeyan hajate apa? Paham napa mboten kula ngeten? Hajate sampeyan mau napa? Apa Bu Sri hajate? Duitnya itu sampai bayar no. Mulai kok ya angel telah gini mulai. Sama neling Pak Karno ta, sing apa saiki duit saya ini? 1000. Mawar. Lah ya milih Pak Timura ta, ngan Pak Karno. Ya wis iku mang la ilaha illallah bergadekno iku. Ngono kok angel ilmune. Dunia kalau cerita la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah. Kabeh sing ndek donya kabeh iki wujude Gusti Allah. Sing ngomong sinten niku? Lah Gusti Allah ki ambek to. Lah kok gak paham kabeh tibakno. Kabeh sing wujud ndek donya kabeh iki wujude Gusti Allah. Nah sampe nek ngasih Gusti Allah kan wong ngono tok to. Lah kabeh iki sing kabeh iki enek roh kabeh wujude Gusti Allah. Nek ora tau dibayang kok bohong mbok sing kita baris dikir. Sama dikir napa? Sholawat takbir, sholawat sholawat. Ampun baris kok mboten terkabul-kabul nggih hajat kula. Lah sampeyan tujuane napa ora tau teko? Mbak Lilis ki lapo ya kok merintahno aku dikongkon sholawat takbir. Aku pengen roh penjelasane. Dan sampean pengen teko ya pengen jelas teko. Jadi sampean nglakoni sampean yakin temenan nek Gusti Allah wujudno hajate jenengan.
Nah terus jenengan dikir sholawat takbir. Nah tapi kan sampean gak ero nyapa to Mbak Li, kok sampean ngeken tujuan napa kula kan sholawat takbir. Kan gak enak sing teko. Padahal wis sak kandhani nek gak paham teko. Oh, kan kula sama to. Cara tak gelarno kula tak ajari jembar padahal. Tapi ra sing gelem teko. Nah, betul jenengan kandhani, kalau mesti ngono jawaban. Tetep kula sing salah. Wis pokoke kula iki gak ada bener ya, Pak. Tetep disalahno, ae pokoke aku. Nah, jenengan dikene ngongkon ngeten Bali. Iya wis lha ora nek sentek kok Bali campo ya ngongkon ngene. Karepku iki tak kei ngeten ki PR iki tak kon sinau. Lah kok sithik kok saiki ra ada jawaban niku. Berarti kan gak gelem sinau. Nah, intine ngoten. Pun paham nggih? La ilaha illallah. Pun saiki kegenten bahas. Ini kalau Pak Geman jenengan biasanya lah anu to Pak. Imami tahlil to. Nggih. Pak Geman tilem napa? Dereng. Oh mboten. Oh matno nggih. Pak kula nek kelantu mbok dibenerno to Pak. Sampeyan kan biasa ning imami, kula gak tau imami ya. Imami kula dhewe, sing kula imami awak kula dhewe. Niki lho Pak. Sinten sing saged sampean sanjang. Allahumma sholli afdhalas sholati ala as'ati makhluqatika nuril huda sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Paham napa mboten iki? Pak Ripai, imami biasa nih Pak Keman bareng. Ayo Pak, dan to Pak. Sampeyan geden ngomong gede. Sing kula bahas Nuril Huda. Kan enten Syamsid Duha, Nuril Huda, nomor 3 Badrid Duja. Sampeyan ngoten niku maca tahlil mboten nate nganu Pak. Apa to sing dikarepno iki? Mboten nate teka-teki teng mriku mboten nate ngoten. Kan sampeyan nek setiap Jumat kan yasinan teng RT ne dhewe-dhewe. Imami. Ngoten lho. Allahumma iki lho, mulai iki lho. Allahumma sholli afdhalas sholati ala as'adi makhluqatika nuril huda. Nomor kali. Allahumma sholli ala afdhalus sholati ala as'adi makhluqatika syamsid duha. Allahumma sholli afdhalas sholati ala as'adi makhluqatika badrid tuja sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Muncul napa dereng? Apa Pak? Panjenengan jelasaken. Imame mboten enten sing paham kok. Napa Imame mboten enten sing paham. Lah Pak Geman iki lha imam iki. Pak Ripai ya imam. Taiwan iki. Jenengan kabeh iki asline dadi imam kabeh lho bapak-bapak iki. Masih wong wedok iki ya imam sapa? Imam kanggo awake dhewe. Lho. Iki nek sampeyan jelasaken kan paham. Oh nggih. Asline pun paham. Iki nambah pemahaman nih, ngoten lho. Artine niki to sing tak bahas tunggal-tunggal. Kok sampean cara maca tahlil wis paham opo to tak kerna kok bebalis kok dikon tahlilan nang aku dhewe iki lapo kudu ditahlil. Nek kok gak nahlil wong mati tok. Ngoten lho. Nah sampean jirine mati
ning jerone urip mati awake dhewe dadi kawula uripe Gusti Allah. Makane mati ning jerone urip. Awake dhewe seumpama gak enek uripe Gusti Allah dikeki nyawa Gusti Allah sampean mboten saged napa-napa. Ngoten lho. Allahumma sholli afdhalas sholati ala as'adi makhluqatika nuril huda Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kula bahas sitok-sitok sih. Adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Maksudnya nuril huda. Nuril huda artinya apa toh? Lah cahaya petunjuk atau cahaya hidayah. Maksudnya pripun sing dikarepno Gusti Allah iki sing piye? Nek artine kabeh wong iso. Artine cahaya petunjuk atau cahaya hidayah. Tapi sing dipraktekno bendino aku kudu piye? Ngoten lho. Sampeyan setiap hari tak kondongakno awak sampeyan khususon ila ruhi fil jasadi jiwani namine jenengan niki namine apa? Donga to. Nah, teko dongane jenengan nganti Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas ayat kursi ben dina tak kondongakno awake dhewe niki. Napa tujuane? Cek dadi cahayane jenengan, cahaya apa? Atine jenengan sing sumpek-sumpek iki jenenge peteng, iki dipadangi jenenge cahaya, cek iso dadi padang. Padangi sapa? Uripe jenengan cek dadi padang. Sampe duwe masalah, nek sampe ngarani masalah apa sak gunung gitu. Masalah wis tambah cara diceritakno sak buku iku lho gak mari tulisane. Kayak sing masalah dhek dhewe tok. Mun tak kandhani wis salah wong sak desa kek ana buku dhewe-dhewe lak nulis. Lah kaya wong iku yo aman-aman pane kok yo anteng gak tau tukaran mbek bojone. Kabeh iku ndek masalah kaya sing masalah iki sampean tok. Lah, kan sedaya tergantung cara mensikapi. Sitoke ngomong-ngomong wong. Aku kok ngene. Sitoke meneng. Dari karakter toh, meneng tapi kok sembarang kali iki. Iki masalah mbek bojo wis ngono ae. Sing sitoke sama gak lho bojoku mari aku dhewe dia apa-apa bojoku ngene. Lho iya ta. Lho kok berarti bojo sampean mentolo mbek sampean. Wis ngono. Sampean yo melok kepo pisan. Lah sing sitoke ketoke wong pane yo ayem tentrem ae, gane apa-apa kok yo rame kok juk-juk cerai seumpama. Makanya karakter dewe-dewe tergantung cara menyelesaikan. Tapi mbak Isa kudune piye nek masalah iki? Nah kudune ya nek masalah juk cerita-cerita ngomong-ngomong iki malah sampean disyukurno wong. Makanya sampean critakno tapi tiyang sing niki wau dipercaya Gusti Allah sing duduhno dalan tenggene Gusti Allah. Maksudnya iki dalan piye berarti cahaya. Mun paham to masalah nunggal. Nggih, sakniki kok terus kula tak bahas tahlil. Tahlil niku dhek wingi ampun kula terangno. Niki mau dereng niki tasih kula terangno punjere tahlil tenggene la ilaha illallah. Wingi kan dereng kula terangkan asale menungso dilairno kabeh asale mbek Gusti Allah didekeki jenenge la ilaha illallah terus meninggal dikembalikan nanggone la ilaha illallah niku Pak. Lah kalau digotong jenengan digotong sama nak liwat enek-enek dek wingi Pak Mudin iki
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Niku no asline ngelekaken jenengan. Ngelekno sing mati napa ngelekno sing urip? Lah, ngelekno sing urip. Maksude sampean kan nek enek mayit kan enek tulisane tenggene kae niku lho Pak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku napa maksude? Awale jenengan mbek Gusti Allah lair didekeki jenenge la ilaha illallah, mantuk jenengan nggih dikembalikan nang la ilaha illallah. Napa maksude? Enten sing paham napa mboten? Dereng. Asale jenengan jerene wal awal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in alim. Niki mesti lho kula nek ngaji. Jadi Gusti Allah yo awal, Gusti Allah yo akhir, Gusti Allah yo zahir, Gusti Allah yo batin. Maksudnya pripun? Asalnya awake dhewe mbek Gusti Allah lair langsung didekeki la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Berarti niki wujud sedaya niki wujude sinten? Gusti Allah. Sampeyan maksudnya wujude Gusti Allah niki sampeyan dilakokno lapo-lapo iki mang setiap hari dikeki cerita niki sing gawe cerita sinten? Gusti Allah. Terus mulai sampeyan dibalekno maneh nanggone Gusti Allah. Kena golek iki. Asale jenengan teng donya niki didekeki la ilaha illallah. Nggih to. Paham boten la ilaha illallah? Sifatnya jenengan setiap hari maksudnya niku lho Pak, la ilaha illallah niku. Sifatnya jenengan perbuatane sing dikarepno Gusti Allah. Awake dhewe ya sik di Asmaul Husna. Ya Allah ya Mutakabbir, ya Allah ya Khaliq, ya Allah ya Bari, ya Allah ya Musawwir. Niki kan kula nekno niki sedaya maksudnya lho nggih. Sedaya sifat Asmaul Husna 99 terakhir ditutup jenenge ya Allah ya Sabur. Sedaya ket mulai ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Niki kuwabe sifat Asmaul Husna kuwabe intine 99 tenggene ya Allah ya Sabur. Awake dhewe dikongkon dadi wong sing sabar. Sabar piye? Ngenteni marine critane Gusti Allah. Lah ngenteni piye? Lah sampean dikek perjalanan apa setiap hari? Jenengan ngarani ujian, nggih to. Lah ujian ngenteni marine, nek ndek buku lo mahfud tulisane sampean ngenteni 2 tahun ya sampean ngenteni 2 tahun. Lah berarti 2 tahun apa tak jarno ae nggih mboten, jenengan tetap setiap hari golek tombo. Mboten. Iku jenenge ngenteni marine cerita pangeran, dadi sabar menanti.
lan nrimo iso sabar iso nrimo iso ikhlas iku jenenge sunnatullah Gusti Allah. Jadi sunnatullah Gusti Allah napa? Perbuatane manungsa niku wau bab perbuatan apik, perbuatane manungsa bab perbuatan elek kabeh wis diridhoi Gusti Allah. Kabeh iki ndek donya gur digawe panggung sandiwara, digawe cerita tok. Lho. Terus la ilaha illallah kabeh iki intine dikongkon balik kabeh nang pripun? Dikongkon baliknya nang Gusti Allah. Lah intine ngono lho. La ilaha illallah. Ngene lho Pak, sampeyan dikeki lara kek Gusti Allah. Ngoten apa? Intine wong lara kabeh iki keng pundi to Pak Punjere? Dari pikirane sapa? Pikirane awake dhewe. Sing dadi perkara kok iso dadi wong lara mikir iki mang sepaneng setiap hari numpuk akhire awak gak kuat akhire ambruk soale atine gak iso ngelosno wong kabeh iki wis dikandani critane pangeran kok dipikir lho niki wae. Lah kudune piye Mbak Nis? Kudune saiki wis dekeken pasrahno pangeran yen sampean dike cerita ngono lho maksude. Kan tetep gak terima jenengan. Lah tapi Mbak Nis mana aku gak iso. Enek tapi iki lho. Nggih kula pun pasrah. Lah tapi yo durung ya pasrah ucapan. Perbuatane jekir. Wong wis ora kabeh iki digawe cerita Gusti Allah. Makane sing wangel iki wong napa to? Nrimo. Gak ngersula. Tapi Lah iki gak trimo jenenge angel nrimo. Gak iso ngelosno. Iku men jenenge nek jenenge sunatul Gusti Allah nek apik seneng. Nek gak apik gak seneng. Ya berarti Gusti Allah iki terus pilih-pilih lah ini. Jadi Gusti Allah iki apik elek seneng gak sing tak gawe cerita nang awakmu iki kabeh dadekno seneng kabeh tergantung awakmu dhewe. Ciri kabeh la ilaha illallah. Setiap hari loh sampai nulis muni la ilaha illallah tapi prakteke gak la ilaha illallah. La tahlil niki pun jere tengene la ilaha illallah. Afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah hayyum mawjud. Kalau balik ini malah geng, kok gak jelas, ini langsung tak terang loh. Sing innama yuridullahu liyudhiba ankumul rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Nah gitu loh. Mungkin sampai akhir tahlilan wis jelas genah maksudnya tahlil iki apa? Kok dikongkon aku dikongkon nahlilno, kok gak wong mati tok sing nahlil. Sing kudu ditahlilno sinten? Jenengan ki apa? Nah niki wae. La ilaha illallah hayyum mawjud. Napa sing dikarepno hayyum mawjud sampean ndek karep napa? Tujuane ndek donya golek. Sing dikarepno sampean ndek donya napa? Setiap hari pados